Bismillahirrahmanirrahim. Monatullahi wa tawafi malamat karima raqiban ajaib iki sir kanggo bocah lanang wedok nabi Allah ingkang awon sarta nerangake budi kang prayoga kanggo mlebu ing swarga saiku wiwin umur 7 taun kudu wajah klopo kepenorat ketut kudu nenoring ibu nekang lumati kawit siling marang bakang kemati ibu keparewangan nelang koneko ojo koyo ngomong kunjing kawangkot lamun ibu bapak daing kalantang ojo mata ojo masa ngolojo mampak anda pasaning wong wana celiyo tata punang wajoka yarong cokoyo punang kalu salon lireng galarang ojo masaro suami sumoyo bucap sanggahai sasiro ojo pisan bubur koyo jama duja wong tua suruh jodoh jodoh lama dia semua satu Allah namun dia lima rumah ingat tujuh bisa kode namun ibu bapak kau wajib mana aja melu padu kau aja renang tekan kene pungkasa nasi air ini lari kane walule makurang siji kau secoki kau sinak baca ini ngawo ikang nurung nak lewat hari mantap bisa tau hidayah dunia akhirat ese alhamdulillah amin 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi